Ini sebutannya Mbah Punten Blorong. Ceritane tiang-tiang sing riyen dirasa babat wonten mriki, alas darah mriki, terus teng tumpak mriko enten rondok kula lah dibakar dipangan separo ide. Dadi awake iki wong buntute niku kula. Zaman riyen iki kedho kabin. Mandhap mriki pagi sirna teng mriki ngoten lho. Wonten nggih sing mriki malih. Wonten kathah. Sumawi istri sowan mriki sampai nginep pirang-pirang bengi wonten niku, tapi nggih Korban nggih. nggih terwujud. Tukang yatra enten pertama serinjing, 2 kali sak karung. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu Sagung Dumadi kalis ing rubeto nir ing Sambikolo. Di kesempatan kali ini saya berada di Desa Babatan, Kecamatan Banyaan, Kabupaten Kediri. Dan di sini ada sebuah tempat yang dianggap sebagai tempat Nyi Blorong atau petilasan Nyi Blorong. Nah, ini lokasinya berada di lereng pegunungan ya, sangat indah pemandangannya. Namun dari keindahan alam ini karena musim kemarau panjang, di ujung sana terlihat ada yang terbakar ya. Karena ini bahaya, kering, terus anginnya juga gebes begitu. Artinya bahaya membuang sembarangan di lokasi ini atau membakar sembarangan. Nah, kita akan menuju langsung ke lokasi tempat yang dianggap keramat tersebut ya Bolo. Nah, seperti ini area dari tempat menuju Punden Nyi Blorong ya. Ini terletak di sebuah makam umum begitu Bolo, yang bisa dilihat di sini. Nah, kita akan langsung menuju ke area tempat ini ya. Barangkali nanti kita bisa bertanya-tanya ke juru kunci dan menanyakan terkait tempat Nyi Blorong atau petilasan Nyi Blorong ya, yang berada di Sentono Kedong, makam umum Desa Babatan. Nah, mari kita akan coba masuk ya Bro. Assalamualaikum ya kubur muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat. Nah, kali ini kita menjumpai Bapak Juru Kunci. Assalamualaikum Pak. Waalaikumsalam. Bapak paring asmo sinten? Kula Pak Nyamidi. Pak Nyamidi. Nggih. Sebagai juru kunci makam umum nopo lebih ke situs niku Pak? Sinten Nyi Blorong? Makam umum. Makam umumnya sekaligus Tempat nggih lembahe. Pak, bisa diantar di mana sih Pak lokasi niku nopo pundennya atau tempat keramat Blorong itu? Saged monggo. Monggo. Lari Nggih, monggo jenengan punya terus jalan. Jadi bercampur dengan makam umum nggih Pak nggih. nggih campur. Kula piyambak niki. Tapi di paling ujung mriko nggih. Nggih, Anggene. Motor mboten saged mlebet nggih, mboten kantuk nggih Pak nggih. Mboten kantuk enten niku pun di Nggih, aturannya begitu. ngeten. Ajenge mboten rusuh. Nggih, nggih. Nah, lokasinya paling ujung ya Bro. Yang ada benderanya itu mungkin ya. Nggih. Dinamakan Mbah Punden. Mbah Punten Blorong mriki. Mbah Punden Blorong. Oh, ini ya tempat masuknya.
Assalamualaikum. Tempatnya bagus, tertata rapi ya Pak ya. Nggih. Babatan Tiron itu dusun, Dusun. dusunnya Iki sebutannya Bundan, Mbah Bundan Blorong. Mbah Punden Blorong. Nggih. Nah, Blorong niku sinten to Pak? Harsan. Blorong niku wilayate ngeten. Riyen kan Tasik Alas. Tasik Alas abad pertama nggih ta. Terus ceritane tiang-tiang sing riyen kula nggih kantun terus nih omongane tiang sing riyen. Dirasa babat wonten mriki alas daerah mriki terus teng tumpak mriko enten ndok niku namine ndok kira ndok kula lah ceritane ngoten niku terus dibakar kalih Mbah Punden iki Mbah jenenge Mbah Blorong niku dibakar teng mriki bakar teng mriko terus teng mriko pun mateng terus digar sing saigar teng mriko terus awake krasa panas terus mandhap mriki niki kedung riyen jaman riyen niki kedung sabin niki Nggih. jegur teng mriku nggih ta terus ceritane terus yang wedok teko ngirim njujuke mriko terus yang Pakmu sampean teng pundi ceritane ngoten terus aku ning kene lek pengen roh aku ndok ning kono panganen sik saigar dipangan tenan dugi mriko dipangan terus rasa panas aku adus ning kene ngono tumpet jegur teng mriku terus jadi Mbah Critan dari Mbah Blorong niku Oh, ada dua suami istri dua ngoten suami nggih. istri Oh. ngoten nah lanjutane terus niku kedung niku terus mlampahe mriko teng mriko teng nginggil mriko enten kedunge malih teng kedung mriko terus dalu teng tumpak mriko nggih to terus mandhap mriki pagi sirna teng mriki ngoten nggih sirnane teng mriki Apa karena habis makan ular niku wau nggih? nggih ndak terase ndak kula niku Ndok critane kula. wong biyen dibakar dipangan separo ide ngoten dadi awake iki wong buntute niku kula Allah. Berarti berwujud ular berkepala manusia. lah ceritane ngoten Tapi suami istri ngoten nggih. suami istri nggih Kepalanya manusia separuh. nah wates mriki kula medun Monggo saged pirsa lebet Pak nggih. wis saged monggo Assalamualaikum Mbah. Assalamualaikum. Nah, ini nggih Pak nggih. Nggih. Ini makam Mbah Blorong. Nah, kan ada dua tadi jenengan ceritanya ada dua suami istri. Suami istri nggih. Sing niki sing jaler. Sedaya sinak Sedaya dados tunggal. wis sedaya tak teng mriki. Kados batu-batu bata niki kan ageng sanget nggih. Kadose sanes batu bata zaman sak niki. Senes zaman sakniki. Niki sampun dangu pun wonten mriki. Sak semrepe bapak kula niku pun enten boto niki. Terus ini pagarnya masih baru ya Pak ya? Nggih, tahunan. Setahunan. Rencananya akan diberi cungkup ngoten nggih. Nggih, pun didamel. Pak, niki kan kata sing mriki nedhi aneh-aneh mboten Pak? Mboten. Anak-anak kula mboten nglayani. Mboten nglayani. Mboten. Kados nedhi ngapunten pesugihan ngoten-ngoten niku. Niku pokoknya lek njaluk dhewe monggo lek kula mboten nglayani. Oh. Kula nek sowan mriki nggih to nggih ndongak Mbah Punden iki sampai benjing kados Mbah Punden saged sugeng kenging damel uri-uri leluhur mriki. Nggih, nggih. Kula kan ngoten. Nggih, Nek leres. di napa-napa jawab piyambak, napa sing dituju niku kan kula kan jawab piyambak.
Maksudnya mriki ini kiambek nedhi Nggih. misale sugih ngoten nggih. Nggih. Terus tiba-tiba mriki malih sanjang jenengan nek pun saged napa sing diinginno niku terwujud ngoten lho, Mbah. Wonten nggih sing mriki malih. Wonten kathah. Dan ini yang nggih Kediri mriki nggih terwujud. Tapi nggih Korban nggih. nggih. Jadi ada istilahnya Tumbal. tumbalnya. Mboten tumbal. Pripun? Korban niku suami istri sowan mriki sampai nginep pirang-pirang bengi ngoten niku. Tapi ceritane nggih sing wedok disenengi buta ijo terus berhasil ngoten niku. Sukani yatra enten pertama serinjing, 2 kali sak karung. Serinjing. Serinjing nggih. Oh, nggih. Serinjing, semret to Nggih, rinjing. nggih, nggih. Ceritane ngoten niku. Iya, harus nikah nggih atus disenengi napa buta ijo, Pak. Dirasa ngoten sanjange Sing sampun-sampun niku. sing nglakoni niku. Nggih nglakoni niku wow. Tapi ijole kathah sangat. Tapi Bapak sendiri mboten remen nggih menika nek wonten tiyang mriki nedhi ngoten nggih kersane jenengan. Nedhi napa kula kan jawab piyambak. Iya, Mbak. Nek sowan mriki nggih kula jawabne enten tamu kan kula jawabne ngoten. Nggih, ibaratnya mametaken ngoten nggih. Nggih. Kedah kan tiang-tiang sing anu niku kan kedah melalui juru kunci kalih mbae niki mboten asal. Mboten diparingi napa-napa lek mboten enten juru kuncine. Oh, Mun dugi mriki mengke benjing panggah madosi juru kunci. nggih, nggih. Ngoten. Terus Terus lan selama- bae kalih mbae mboten asal lek si mara kiambak mboten saged berhasil. Nggih, nggih. Ngoten. Jadi harus melalui pelantara Nggih enten panjenengan kan nggih kan selaku juru kunci. Ibaratnya mametaken nggih sekecap rong kecap lek enten juru kuncine saged saged kabul. kabul. Nggih, nggih. Ngoten. No apa mawon terus tiyang pundi mawon sadyan napa pokoke kula kan jawab piyambak kathah kabule. Kathah kabule. Nggih. Tapi kula kan jawab piyambak kula pamitne kula pasrahne mriki mengke jawab piyambak kathah sing berhasil. Nggih. Bakul bakso, bakul ayam, bakul mie ayam, bakul napa mawon. Rata-rata itu pengusaha, Bang. Nggih pengusaha sedaya tingarake. Ngoten. Bapak selama jenengan dados juru kunci nate mboten dipirsani Mbah Blorong niki, Pak. Nek kula mboten nate dipriksani. Mboten nate. Kula mboten pengen roh, pokoke kula didongakne selamat, seger waras anak keluarga kula. Kan kula duda to. Anak keluarga kula terus sing penting selamat, mboten enten alangne napa-napa. Kula mboten pengen roh lek dipeni tiap Jumat kula tingarai dipeni. Oh, dipeni. Pripun sosoke? Sok-soke nggih Mbah Putri niku nggih kembenan sak manten sosoke. Nek mboten wujude mboten Mbah Blorong biasa. Terus Mbah lanang niku nggih pakai napa niku? Harwa ireng ngoten niku lho. Nggih, nggih. Suwak lambi ireng. Raja kali ratu wonten. Nggih. Niki enten Mbah Putri king Segara Kidul teng mriki nggih enten. Oh. Kok saged ten mriki, Pak? Lah duka Mersani napa memang sejarah? nggih teng mriki. Oh, ten mriki. Nek sejarahe Mbah Punden niku wau, Mbah Blorong niku wau. Mbah Putri teng mriki iki mriko karena diutus teng Gunung Kidul napa dos pundi teng mriki. Terus enten malih king Solo nggih teng mriki. Mbah Demang kalih Mbah Rayate niku nggih teng mriki sak punggawane nggih enten teng mriki Pak Carik nggih enten teng mriku. Nggih. Ceritane kan ngoten. Iki minturut tiang-tiang niku. Apa nek Mbah Putri teng mriki nggih memang wonten. Oh. Ing Segara Kidul mriko. Ten ngipi wau. Nun, Ngandhape niku nggih ular ngoten. mboten niku mboten Oh, nek wujud mriki niku manusia mboten. nggih. Wujude Sebelum
biasa wong biasa tapi kembenan ngeten jarikan. Kemungkinan sebelum makan niku wau telur nggih. Nggih, Wujudnya mungkin seperti enggak niku. wujudnya mungkin ngoten. Yang riyen kan kembenan ta lek Nggih, nggih. jarikan ngoten. Nggih. Mboten enten rek pacar Nggih, nggih. Pak, lah sing ten mriko niku wonten malih. Nah. Napa Pak panggenan napa niku? Niku sakjane nggih sing ngene mboten enten tapi karan biyen iki jaman biyen nggih. Napa enten wit serut niku diruri karo jaman tiyang biyen. Wit serut. Jamanane sarengane ngriki niku diruri oleh tiang-tiang sing riyen. Tiang riyen kan Duwaya kan tandingane ngebong dupa ngebong menyan to. Kan sakniki mawon mboten ngebong menyan ngoten. Sebelah niki napa ngandhape Nggih, wit ageng. niku Niku pintu- napa serute, Pak? Nen Serut niku sing ageng niku. serute pun pecah. Pun pecah. Niku kopi niku. Sing ageng niki? Sing nageng niki aja. Oh, kula cobi mriku sih, Pak, sing niku. Nggih, monggo. Coba melihat yang sebelah Kajeng sini. Jawa niku. Sinten, Pak? Kajeng Jawa niku. Kayu Jawa. Oh, kajeng Jawa nggih, nggih. Lintangnya nggih mriki napa, Pak? Nggih, modale nggih mriku. Nah, ini ya. Oh, tepat sekali di bawah pohon. Ada bendera juga. Seperti ini hanya ditandai dengan bendera serta ada nisan seadanya dan bekas berdupaan. Persis di bawah pohon yang sangat besar. Bisa juga pohonnya itu mas, seperti itu buah. Iya, ada. Kita lihat itu ya, ada lubangnya. Seperti itu ya. Terus ada batu bata merah. Oh iya, di sebelah sini ada batu bata yang ukurannya juga besar ya. Nah, kita tanya lagi ya, ini tuh gunung apa sih sebetulnya? Bahasa menika niki kan sekelilingnya gunung nggih. Ini Nggih. gunung apa, Mbah? Mriko Gunung Panji, nggih kilen nggih Gunung Wiles. Ditani. Sanes klothok niku sanes. Ya nggih klothok. Oh, klothok. Nggih Panji kan klothok niku. Panji namanya. Nggih. Oh, niki Wiles. Wiles katute Wiles Oh, mriko. mriki Katut Wiles, ngoten. Jadi di kupeng gunung ngeten nggih. Nggih. Berarti kisah Mbah Lorong niki masuk wilayah Gunung Wilis mriki nggih, sing nemokaken telur Nggih. ular niku wau. Katute Ini terawat sekali. Di sebelumnya di sebelah mriku wonten napa? Belik ngoten nggih. Kados mboten sumber mata air. Napa? memang lepen kali. Oh, lepen. Sampai samangkin tasik wonten. Tasih terusan niku wau. Oh, nggih, nggih. Tapi sirian mepet mriki kedunge. Oh, gedung. Terus tiang yang anu nika terus dilih mriko dilih terus mepet mriko. Dados sabin niku. Nggih, matur sembah nuwun Bapak. Ngapunten niki wau ganggu wedale panjenengan. Mboten napa Istirahat. pun biasa lek. Nggih. Soal gugah tiang niku pun biasa. Pun sering nggih kathah Sering. tiyang sing badhe mriki ngoten niku. Nggih. Nggih. Sering mawon jam 12 dalu, nggih, Oh. jam 11. Eco-econe tilem. Nggih. Kadang kula tasik dolan Nggih dibel. tiang. Nggih, nggih. Nggih, matur sembah nuwun. Mugi-mugi panjenengan pinaringan kesehatan. Amin. Suwone lancar rezekine. Amin.